Saatnya istirahat. Mboten Bu, kula mau kurang inang. Bu kula wau pirsa Andi nyedaki Raka. Kados wonten ingkang boten leres. Kayak gue ya, Raka, jujur bae kok bisa ngelakoni apa karo Andi. Aku mencoba narkoba sing diwehi Andi. Nanging aku durung wani. Syukurlah Raka, kok esin duwe ati sing sadar. Narkoba kuwe ngancurake masa depanmu. Siapa sing kenal Andi saiki? Aku Bu, aku bisa dengar apa yang kepada Andi sering kumpul. Aku siap pada sekolah kendaraan yang kena pengaruh narkoba mandi. Kau ngerti apa sing wis kau lakoni? Kau nyebar barang sing membahayani kanggo kanca-kancamu. Aku nyesel Bu, aku mau pengen dianggap keren. Dan ora kudu nganggo narkoba Andi, keren kue yen kau wani ngomong orang marang godaan. Saiki sekolah bakal bantu kau benteng dadi siswa sing becik. Narkoba ge orang wis seneng, mau coba pakai serokok. Bener, sing jenenge kanca sejati gue ngelihakake nalika kancane salah. Matur nuwun harus diingat kayak aku ora bakal mau barang kowe selawase. Nyong bangga karo kau kabeh. Emut, urip, sehat, masa depan cerah, bebas narkoba. Bebas narkoba. Praktek 1, 2, 3. Tengok tuh, tuh, hujan. Hah? Orang maksudnya mendung. Mana ada? Ya udah sih. Ayo dong, cepetan. Aku dulu. But what the hell, boy? Iya. Apa kamu 1 million, zillion, jillion, dillion, cotillion times later. Suara aneh bukan? Emang gak ada salah. Keren kok ora kok Bebas narkoba.